Kitab Kalih Babad bab 16 ayat ingkang setunggal ngantos kawan welas. Ing taun kang kaping 36 paprentahane Sang Prabu Asa, Sang Prabu Baisa, Ratu ing Israel, nguruk perang lawan Yehuda. Kutha Ramah disantosani kanggo nyegah mlebu metune wong marang ing wewengkone Sang Prabu Asa, Ratu ing Yehuda. Sang Prabu Asa banjur ngedalake emas lan seloko saka ing pasimpenaning padalemane Pangeran Yehuwa. Lan saka ing pasimpenaning kedaton dikintunake marang Sang Prabu Ben-Hadad, Ratu ing Aram, kang kedaton ana ing Damsik kelawan pangandikane. Kulo kalian panjenengan rak ngawontenaken prajanjian. Mekaten ugi Rama kulo kalian ingkang Rama. Menika kulo ngintunaken jene kalian seloko dumateng panjenengan. Sumangga kulo aturi mbatalaken prajanjian panjenengan kalian Baisa, Ratu ing Israel, supados mundur saking wewengkon kulo. Sang Prabu Ben-Hadad kersa minangkani pangundhute Sang Prabu Asa. Banjur dawuh marang para tetinding wadyabala supaya padha nempuh kutha-kutha Israel. Iku nuli padha ngalahake Ion dan Abel Maim lan sake papan pasimpenan ing kutha-kutha ing Naftali. Bareng Sang Prabu Baisa midhanget bab iku, banjur kendel anggone nyantosani kutha Ramah medhot pada melani. Sang Prabu Asa nuli ngerikake wong Yehuda kabeh. Kadawuhan ngangkati watu lan kayu kang diagem Sang Prabu Baisa kanggo nyantosani kutha Ramah. Iku podo diagem Sang Prabu Asa kanggo nyantosani Geba lan Mispa. Ing nalika iku Hanani wong sitik suan marang ing ngarsane Sang Prabu Asa, Ratu ing Yehuda, lan nunjuk ing sarene panjenengan dalem sumindhe dateng Ratu ing Aram, boten dateng Pangeran Yehuwa Gusti Allah dalem. Milanipun wadyabala ing Aram oncat saking asto dalem. Balanipun tiang Ethiopia soli biarak kathah, kretanipun sobalanipun kapalan rak kathah sanget. Ewa semanten sami kaulungaken dening Pangeran Yehuwa dateng ing asto dalem. Amargi panjenengan dalem sumindhe dateng panjenengipun. Awit paningaling Yehuwa menika ndelajahi ing salumaing bumi, perlu badhe ngluberaken pangwasipun dateng para tiyang ingkang kalian terusing manah madhep dateng ing panjenenganipun. Gegayutan kalian bab menika, panjenengan dalem sampun tumindak tanpa budi. Milanipun wiwit ing sak menika panjenengan dalem badhe tansah ngalami peperangan. Sang Prabu Asa banjur gerah ing penggalih marga saka ature wong sitik mau. Wong iku nuli dilebokake ang pakunjaran. Awit sang nata banget dukane marang wong mau jalaran saka anggone munjuk manggono mau. Ing nalika semono, Sang Prabu Asa uga nganiaya wong sawetara panunggalane rakyat. Ana dene riwayate Sang Prabu Asa, wiwit-wiwitan nganti tekan wekasan, iku rak katulisan ana ing buku bab para ratu ing Yehuda lan ing Israel. Ing taun kang kaping 39 paprintahane, Sang Prabu Asa nandang gerah sampean kang banjur saya banget. Nanging sakjroning gerah iku ora ngupaya pitulunganing Yehuwa, nanging pitulungane para dukun. Sang Prabu Asa nuli kepareng ngaso nunggil karo para leluhure. Sedani ing taun kang kaping 41 paprentahani sarto banjur kasareake ing astani kang wus kaya saka kempanjenengane ono ing kutani Sang Prabu Dawud. Wong-wong anggone podo nyari ake ono ing pasarian kang dikebaki anggi-anggi
lan sawernaning adon-adon kang dicampur miturut carane nyampur adon-adon. Tumuli ngurupake geni kang gedhe banget minangka pakurmatan.